ربومان غلوس غلوس رحم الله تعالى ونفعنا به وبعمد الدارين آمين ربوما باب نرانكن برم يدعا كن تنتونا نوبا أنتنو نوبا تنتونا نوبا سيما لمن كاتوي وان لابسا كن نبو سوبا سيما سوبن انتوتو جديدن كن نير Wabi kalau hadis sana Abu Wadid kalau hadis sana Ishaq bin Sa'id bin Amr bin Sa'id bin Ash. Kalau ada usaha Ishaq hadis sana Abi. Kalau ada usaha Abi hadis sana Ummu Khalid bin Khalid. Kalau ada usaha Ummu Khalid Utiya dan Tekani. Sapa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bisa bin kalian berbentuk. Biha kan tetap ikutin dalam tutup Khomi Sabtun utawi tengger via kang itu tetap in dalam tutut khomisotun tayo khomisot khomisotu kalau ini diterangkan sobun min haririn au sufin tapi mu'alamin kan tertengeri au kisahun murabbaun lahu alamani utawa pakaian sini berapat tapi wonten tetengeri kami satu kan tetelano tengeri sauda ukan ir kola dawu sopo kanjeng nabi man tarona naksuha man ing sopo tarona ningali sopo sirokabe naksuha hale makai sopo kito ha ing siap ha ing man ha ing man ha dil khomiso ta ing ikilah khomiso ing ikilah kelambi kamuna tengeri Fa'us kita mengkodil nengakan sopa alka mukau Kala Nopani kudawu sopa kajang bi Utu nina kanana sopa suru kabeh Bi umi khalidin kelawan umi khalid fa'udia Mongko din teka akan Bi kelawan insun Sopa sopa an nabi kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam Fa'al basaha mongko menganggi akan sopa kanjeng nabi In siap biadi iklan aslami kanjeng Nabi maka dawu kodawu sopa kanjeng Nabi abli muku-muku ngantos rusak sampai rusak wa akhliki dan muku-muku ngantos rusak merudani kelawan naboniku rom ambalan wajahalah mukuntu mandang sopa kanjeng Nabi yang dulu halindingan di sopa kanjeng Nabi ila alamil khabisati marang tengeri kelambi khomiso kelambi sinti tengeri wano tengeri wa yushirul isyara sopa kanjeng nabi biyati kelawan astani kanjeng nabi ila ya marang isun wa yakulu ya umma khalid hada sana hada utawi iki sana bagus wa sana utawi sana bilisanil habasyati kelawan lisan habasyiku al-hasanu bagus kola isha kadasani hatta sabni imra'atun umratun min ahli annaha isabtu min si imra'ah iku ro'at suningali sopo si imra'ah hu ing saub tutut hu ing saub saub madkur kadang-kadang ngerti nih ya tetes buten apa nih buten yang terlafati lucu ya kan buten terlafati hu ing saub netang sarai ditutipun jelas tak esau bel matkur bisa diwaktu sebut ni kuha maka umni khali teringat rasuimu maka domir kadang-kadang dan harus ada lafadipun wabur za'abata za'afur lizzam za'adil lil rijal bab nerangakan za'afur gawe za'afaran di rizal dikatui Tazakfur ini teko kata Zakfaran gawe Zakfaran menyelir rijali katui biro-biro wong lanang
وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الوارث عن عبد العزيز عن أنس قال نهى نبكى صبا النبي كان النبي صلى الله عليه وسلم ayat Zakfar iya tuan gawe Zakfar sopo arrojulu sopo wong lanang babu sobil muzakfar ngeten belum kumau mikir ta Zakfur niku minyak Zakfar. Na idan nasa inaha anita za'fur, berarti za'fur secara mutlak baik laki-laki atau perempuan. Terus akhiri wal mutlak mahmulun al-muqayyad, berarti khusus laki-laki. Bismillahirrahmanirrahim. Terus ya nopo lagi itu, lagi udah di permasalahan hilang. Kalau dari sisi mansus, mansus itu dalil nas yang ada. Maka ini Ja'far tidak boleh. Ada apa dengan Ja'far? Apakah tidak bolehnya karena wong ihram wong boten? Karena wong ihram bis jelas bis, ya jelas nopo tidak boleh. Apakah kemudian orang yang tidak ihram juga tidak boleh Ja'far? Dan ini sih kemudian mahalun nazak memberi, mahalun permisalan memberi. Terus apa yang menjadikan Ja'far di misalkan? Nah, ini ku mulai. Kita di permasalahan apa? Mungkin. Tapi kalau hadasnya niki wong tempun di niki Ja'far niki sing niki bab persing kita waos niki gaya ta Ja'far gaya Ja'farun teng badan niku yang kemudian kayak gitu lagi kayak itu kan kalau dari apakah kemudian nahyunya itu li tahrim nama boten niku sing harus kemudian dikaji malih gitu ya. Tapi ndelok nek wong maca ngeten niki ya wong sing wirai terus dhewe nderek Kanjeng Nabi ora gelem. Ora gelem padha wingi bab sutra. Ana sutra ora gelem. Ora gelem ana kiai ana sutra ora gelem. Pokoke sutra ora gelem. Karena dawuh Kanjeng Nabi napa hari. Walaupun para ulama kemudian membahas dari sekian dalil bahwa ketika sutranya itu lebih apa? Sedikit ana sing foto gitu. Wira ini nginut niku. Napa bedane bab dhuwur kali bab nisor? Bab sawbil muzakfar. Nek teng dhuwur niku Ja'farun tiga badan. Nek teng mriki Ja'farun tiga kelambi. Bismillahirrahmanirrahim. Bab hadatsana Abu Bakar hadatsana Sufyan an Abdullah bin Dinar. An bin Umar radhiyallahu anhu maqala nahana Nabi sallallahu alaihi wasallam nyekah sopan Nabi dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ayal basar mukhribu sawban masbukan ing ento nangge sopo si wong bang ikhrab sawban ing dodot masbukan kantin medil di warsin kelawan waros au bi Ja'farun ing utawa kelawan Ja'farun waros ini gue godong namanya godong waros yang sing wangi babu sawbin rahmar utak ikin nerangkan dodot kang abang. Wahabul hadis Abdul Barik hadis Syubhan Abisa kesamia hari guru Musa Abisa Abdul Rodiullah Nikul karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam iku marbuan itu
Badane maknane robuk ngono kok, Pak. Koyo nyeprapat. Pak nyeprap, nyeprapat. Maknane nyeprapat apa? Ya ndak dhuwur, ya ora cendhek, sedeng. Imbang. Nyeprapat itu napa? Wis iki imbang antara aibaina qawili wal qasir. Antara dhuwur lan cendhek. Nggih mboten dhuwur, nggih mboten dhuwur sanget, mboten cendhek nggih mboten. Iki jenenge napa? Marbu'an. Wa qad ra'aitu teman-teman ningali sapa ingsun ku ing Kanjeng Nabi fi khullatin. Ing dalem papais to kelambi hamra'a kang abdo. Hamra'a kang ma ra'aitu syai'an ahsana minhu. Ora ningali sapa ingsun syai'an ing siji-siji ahsana kang luwih bagus minhu tinimbang si syai'. Berarti ya nopo gawe kambi apa ya ora pokoke mesti pede yo bismillahirrahmanirrahim mesti pede yo bismillahirrahmanirrahim. Babul babul misarati utek bab nerangaken misarah mayasir kalau wingi sama mboten alhamra ikan abdu wa bi qala hadatsana qabi satu qala hadatsa sufyan anis an asas an muawiyah bin suhaib bin nawani kum qabil an al bara radhiyallahu qala amarna perintah se qala dawu sahabat amarna perintah se qala kanjeng nabi bisa bi insallahu alaihi wasallam bisa bi lawan perkara itu pertama ia datil mariti yaiku menyambangi mengloro wadiba iljana izi lahan ngetutakan biru-biru jenazah watashmitil atisi lantunga atam lukam wahi wanahan nanyegah sokoh kanjeng nabi anlu bisil hariri sokoh mengge sutra wadiba jilat dibaj dibaj sutra kasar wal kosi dan burung baju kos wal istabrak lan yo baju sutro wa mayasir hurumi lan baju maitharah kang abang-abang. Kalau ini saya pun terangkan maitharah tafsiran itu saya pun mau terangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wabun ni'ali bab nerangkan biru-biru sandal as-sibtiyati kampung sosibtiyah wogeriya landiani ni'al as-sibtiyah nopo niku sandal sibtiyah. Gipuniko al-matbuwah bil-qardi kalau ini yang di apa dipun nek wong mriki dipun apa dibak dipun sama kelawan qard awillati sabata alaiha masyari awillati sabata alaiha sabata bimana awus awil lati subita alaiha minasyari utowo sandal sing dicukur napa niku alaiha ing atasnya minasyari ma alaiha apa yang ada di atasnya itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wabi kala hadis Sulaiman bin Harb kala hadisina Muhammad dan Sa'idin Abi Iman Sa'idin Abi Saslam atau Kola Sa'al tu takon sopo insun Anasan ing Sayyidina Anas akanan Nabi ono sopo kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam iku yusolli iku sholat sopo kanjeng Nabi bini ala ini nama niku
so idalam kelawan sandang guru ni kanjeng Nabi kula dawuh sapa manas naam iya tapi harus ada syarat idalam yakun bihi mana jalsatun kalau tidak ada nawa na najis syarat ini. Wabikala haddasana Abdullah bin Maslamah an Malik an Sa'id bin Al-Mukhuri an Ubaid bin Zuhrat anna insa'atana Ubaid iku kala li Abdullah bin Umar radiyallahu anhu ra'aituka tasna'u arba'an lam ara ahadan ra'aituka ningali sopa insin ka'im panjenengan tasna'u hari akawi sopa panjenengan arba'an ing perkara papat lam ara kam ora ningali sopa insin ahadan ing musuhici min ashabi kasangka piro-piro kanca sira yasna'uha agawi sapa si ahadan ha ing arba'an kala dawu sapa Abdullah bin Umar ma hiya ya ibn Jurayj ma iku apa ya te arba'an ya ibn Jurayj kala dawu sapa ibn Jurayj ra'aitu kanca nami ningali sapa isin ka ing panjenengan lata musu orang gepok sangka panjenengan yang menerhakan di sangka piro-piro pojokan Ka'bah ilal yaman napa ini yamaniya ini kecoba rukun yamani luru pojok yamani luru waro'a itu ka pojok-pojok kanan kiri kanan naik madek tuh pintunya Ka'bah kanan duanya yaman waro'ai tukalan ningali sopo panci insun kain panjenengan talba suhali menganggu sopo panjenengan ani ala ing piro-piro sandal asibetia ta kampung sosibetia kampung sosibet walaupun kalau terangkan nopo maknanya sabata asli maknanya halako kampung sos dan cukur dan kunawa dan cukur nopo ram-ram koyo nek sak niki mungkin kalepun. Koyo sandal sing ngono sing mau kalepe tok boten enten apa wulu. Boten enten wulu ini menurut tafsir bahwa sidya adalah awilati napa subita ama alaiha minasy syari. Menurut tafsir meniko niku berarti nggih niku gampangnya kok saat ini gini sandal sing api nunggu betul, ano di persen ini betul, gini terus lo kau yang mau resmi itu mau hebat, gini sepatu apa jenisnya, sepatu resmi itu, sing kena tiang, tadi sepatu sing ono, coba bayangkan sampean sepatu lulang tapi situ ya ono kulitnya, cie ono rambutnya, tapi kali kau yang sepatu tu sandal. Sing situ lulang tapi mesti kerok meling. Api yang putih gitu. Ya api yang sini kerok gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ra'aituka lan ningali sapa insun ka ing panjenengan tasbahu tasbuhu halimat metel kemerno. Bisufrati kelawan kuning-kuning. Wa ra'aituka lan ningali sapa insun ka ing panjenengan ida kunta bi Makkah nalikane ana panjenengan iku di Makkah tak iku yang dalam daerah Makkah ahalan nas idar au hilal ahala ikhram sopo annasu manungso idar au nalika ningali sopo si annas al hilal ing hilal. Jadi begitu luruh hilal tanggal siji Dzulhijjah orang itu sama ikhram niat-niat ikhram walam duhilalan ora ikhram sopo panjenengan antai banyak hatta kana sehingga ono apa yang terwiyati dino terwiyah oko lamu kodawuh lahu marang si Ibnu Jurayj sopo Abdullah bin Umar amal arkanu anak putih berburu pucuk fa ini mengkong iku sak temene insun iku lam ora urani ngali sapa insun Rasulullah itu sallallahu alaihi wasallam ya musu hale gepok sapa si Rasul gepok sapa si Rasul napa niku illa yamaniya damaniya ina ya napa niku lam ora Rasulullah ya musu budi sata sahabi ya musu gepok sapa si Rasulullah illa yamaniya ini kecuk terus napa niku mau ul duanya
Utawa nek aroh boten bimana do ngiyakinaken aroh nggih aroh nggih ida amadian kecepu rutu zaman itu. Wa amman ni alu anapun utawi pura-pura sandal kasipitia tipang boso sipi. Ka ini mongkan aroh nisun ni kurokai tu ningali sopo insun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbasu hale menganggo sapa Rasul anni ala ing terus sandal alati laisa fi syahrun dalil niki jenenge ni al sibti sibti ya sing dalan apa ram rambut kaya selop-selop ngoten lho kan ka ora ana hal ala ala ing terus sandal alati laisa fi ka ora iku ing dalam ni al apa syahrun rambut wa yatawaddu lan wudu sapa kanjeng Nabi fiha ing dalam ni maksudnya tetap menganggini berarti koyok no koyok muzah khuf berarti khuf itu rata-rata koyok ngoten yang sampai saat ini jadi khuf ini aku bagian rambut supaya kalok ngoten tapi ini supaya sepatu-sepatu ngoten niku tapi nggih niku khuf tapi biasa ya khuf niku nopo nggih bagian kaku gue bagian khuf kali nopo kali nopo khidak nah khidak ngoten kaku ngoten khidak sepatu tapi ini khuf ini rata-rata nopo lemes ini beda nih khuf kali nopo khidat wa ana uthali uta insun iku khibu ikut temen sopa insun an albasa yang itu menganggi sopa insun la ing Allah tutani al wa amma sufrah ana putih kuning kuning fa ini mengkosa temen insun berarti ini dulu hadis nih kaji Nabi ya tahu ijo ya tahu putih ya tahu kuning ya tahu berarti monggo gulkar monggo pede monggo senero atau sih pun jangan kemudian kita geger dengan warna Bismillahirrahmanirrahim tapi ngeten lagi tapi ngeten nek disebut apa nek nang taklim kok ojo sampai gawe buku sing abang di masanya taklim mungkin saat itu orang yang pakai abang orang fasek-fasek karena saat ini sih pakai abang kok apa set pasang yuk cuma kayak dari kami dia ke PD Bismillahirrahmanirrahim paham ya ya lu tapi yang aman saja lah yang jadi tidak tapi opo haram gaya abang yo ora soro puru nah takutnya opo haram gaya abang boten tapi wira ini aja sampai kemudian sampai datangnya sebab dosa lu gua kue ngerasa nih sih lo santri gaya wabang terus sembarangan abang mobilnya abang sarungi abang sembahyang kok abang abang rapan rapan terus Bismillahirrahmanirrahim apa haram gaya abang ya Allah ono berasa usia ngomong haram gaya abang Bismillahirrahmanirrahim wa ana akhu ibu an asbuwa yaitu medel sopa ini sembiha kelawan sufra bahkan ini gulkar Bismillahirrahmanirrahim wa amal ilah wa anapun utawi ikhram pak ini mengkosak temen insun iku lam aro iku orang ingani sopa insun Rasulullah itu sana Allah yuhillu ihlal utawa ikhram sopa ini Rasul hatta tamba ita sehingga obah ini berangkat atau obah bihi kelawan Rasul opo roh khilatuhu opo kendaraan jadi ketika kendaraan itu berangkat berarti tanggal pindah itu tanggal pindah ini pun ke Yawmut Tarwiyah tanggal final tanggal wo Bismillahirrahmanirrahim Wabi kala haddasana Abdullah bin Yusuf kala abarana Malik an Abdullah bin Dinar an Abdullah bin Umar radiyallahu anhu kala dawu sopa Abdullah nahanya ke sopa al-Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyan basa ingin turun lagi sopa al-Mukhrimu wongkang ikhlas Bismillahirrahmanirrahim. Sauban ing tetel masbukun kang ten wetel. Sauban ing tetel masbukun kang ten wetel bi Ja'farun aw bi Rasul maqala man lam yajid man ta sauban nasiba iku lam yajid iku ora nemu sapa siman nak lain ing sandal loro fal yalbas mongko becik menganggo sapa siman hufaini ing muzah loro nggih tapi wal yaqta umalan becik mukut sapa siman huma ing hufaini asfala hale perkara kang luwih ngisor minal ka'bah ni tinimbang polo luru
wabi kalau hadasana Muhammad bin Yusuf kalau hadasana an Amr bin Dinar an Jabir bin Zaid an bin Abbas radhiyallahu anhu kalau tawasufa ibn Abbas kalau tawasufa an Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utai siapa nasyum kulam yakun ikulamun orang-orang ikulau kaitu siman apa izarun apa sarung cewek sarung pokoknya Yusuf bin Trun faljal bas monggo pecik menganggi sapa siman asrawila napa niku piro-piro napa sual waman lam yakun na'lani waman tersapa nisbong ikulam yakun ikulahunan. Jadi nak delok niki wa fa innahu yajuzu lahu yalabsa huma wala fidyata alaihi dan tidak ada fidyah. Jadi benda kalau keterangan kula kula itu tidak terangan ngeten niki fa innahu yajuzu lahu la lubsu mata labsu huma wala fidyata tidak ada fidyah ada napa tidak ada fidyah ketika memang keadaan darurat seperti itu. Wa man dasapa nisbu ikulam yakun ora ono iku lau katesiman apa na'lani apa na'aluru wal yalbas dan pecik ingin bal yalbas monggo pecik menganggu sobaman hufaini ingu zanuru babun taibab yabda'u bin na'li al-yumna yabda'u mengamang-mengamang ngawiti sobat siwong bin na'li kelawan sandal al-yumna ing nombaniku nombani bin na'li nak di kelawan sandal aljimna kang tengen bismakarbi dan angi sandal sandal si tengen tu si wabi kalau hati saya hati bin ini kalau kata nasib makal abar nasas bin sulaim sami itu abi naga ni tu yuk hati sini rita akan sopo abi an masrukin sangkut masruk an Aisyah radhiyallahu anha kalat karena anu sopo an nabi kenjeng nabi sallallahu alaihi wasallam ibu yuk ibu betul mensopo kenjeng nabi ada yang mana enggawi tangan bekul itu huri dalam sebes dalam sesuci nih kanjeng Nabi watarul juri dan jungkasan nih kanjeng Nabi watana uri dan gawi sandal nih kanjeng Nabi yang jauh nang nabi ni ku bismillah rahmanya menyapot sepuluh nak ala zisrai sandal sikil kaki wo abi kalau kata zana Abdullah bin Muslim al Malik an Nabi Zinat an Nabi al Araj an Nabi radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala tahu sepanjang rasulullah ana ala nalika ni gawe sandal sapa abaduku salah sri jenis roka kekal yabda mongko pecing ngawi di sapa abad beliau ini kelawan tangan wa idha naza ana lika ni nyepot sapa abad kal yabda mongko pecing ngawi di sapa siwam bishima ni kelawan kiwa lita kun supaya ana apa al yumna tangan iku awalahuma kawitane rijlaini tun adu kanten sandali apa si al-yumna wa akhiru malan apa ni ku akhiri nasur rijlaini tun za'u ten cepat apa ni ku nabahan kanten cepat apa si al-yumna bismillahirrahmanirrahim apa ni ku bismillahirrahmanirrahim wal talita kun yumna awalahuma tun adu wa akhiruhuma tunzau bismillah wa bulahim si bina lin wakidin orang menaku sopa si wong bina lin dalam sandal wakidin kang cici wabi ikara hatta sana Abdullah bin Maslana an Malik an Nabi Zinat anil arad an Nabi Hurairah radiyallahu anhu aninna anrana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala la yamshi wa radumaku sopa akadukum salas wakabim fi na'lin in dalam sandal wakidin kang cici liyukhfihima jami'an nabunikum jami'an awliyun iduhuma jami'an liyukhfihima nabunikum becik masumakan sopa wong huma ingkaruni rakaruni nabu rijalaini jami'an halai sekabiani awliyun iduhuma utawa nabu becik nyandali sopa wong huma ing rijalaini kabu kibalani fi na'lin wa man ru'a kibalan wa kitan wa si'an
wa huwa ahadu sujuri naqli alladhi yadkhulu baina asbi. Bismillahirrahmanirrahim. Napa kibalan ini? Kibalan ini ya huwa azimah tali huwa azimah waksir kita walaupun babu kibalan ini utawi napa ini bismillahirrahmanirrahim utawi tali luru fi ma'lin indalam nawa sandal wa man ru'alan wa ru'aban ningali sopa siman kibalan ini tali wahidan kang siji wa si'an kang jawar wabi kola kattasana hajat bin minna wala hadasana hamam an qatada wala hadasana anasana diallahan anna na'lan nabi in sa'tamni tandali injil nabi sallallahu alaihi wa sallam iku kana iku ono iku laha katwe na'lan nabi na'alikum anasih kibalani utawi tadilu. Alladhi yadkhulu baina isbi'i rijli wa yadkhulu tarfuhu fi saqfi alladhi fi sadri an-nahri al-mastuti fi zimam. Nanti masuk di antara apa? Jari-jari laki-laki kaki terus ujungnya iku dimasukkan dalam lubang sing wonten ngarepe na'al al-masdud fi zimam. Aduh, tasawure kulo sing wonten tas model nopo niku sandal ya. Nggih, model nopo? Alhasil nggih punika alladhi yadkhulu baina asabipun. Sampeyan paham nggih? Wa yadkhulu tarfu fi sabbi alladhi fi sadri na'al dan masuk di lubang yang di depan sandal yang kemudian di apa kuatkan fizimam di dalam tali ini. Jadi teng maju mengarah. Nah, saat ini sandalnya biasa kan serampatannya teng buri kan kata sini saat ini. Nah, ini bukan kalau tasawur ya nama sandal model biar. Jadi malah melbu teng bolongan singar. Malah melbu sing bolongan singar. Buat dibayangkan kau terus koyo tak nyu era temburi gitu. Tapi hasil ada yang kendali apa tali ini ku siji wonten sing napa lur pun wonten mawon bismillahirrahmanirrahim ya napa wallahu taala bisa gambare ya napa sandale Kanjeng Nabi lha niku umpama nek sing gambar apa mesti koyo ngono ya wallahu taala bisa arep ndak oleh digambar Kanjeng Nabi sana. Bismillahirrahmanirrahim. Kulo tersane ngenteni to kados pun di sandale kanjeng tau durung tau delok pokoke ana keterangan tali ne luru. Ya apa tali ne luru ya mbuh. Apa mati gawe-gawe ana ndak ro ya ndak ro. Bismillahirrahmanirrahim. Wa matur mawon. Wa biqala haddatsani Muhammad wal Abar Abdullah qala Abar na Isa bin Tuman qala kharaja ilaina Anas bin Malik bina laini. Lawan sandal luruh lahu makang iku kadhe nak lene kibalane utawi nggawa tali luruh simam kokol astu ajubani hadihi utawi iki iku nak lun nabi iku sandale Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita putus wonten mungkin nang Turki ya, mungkin karena pemerintahan khilafah Islam yang terakhir nang Turki maka bareng-bareng jeneng Nabi sing kadhat disimpan nang mriko. Babul kubbatil hamra min adam. Bab kubah abang. Tadi abang meneng kubah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kudu ijo. Nah saat ini kapan terus masjid kamulan kubah kok abang mesti dirasa limpong. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kita ingin nanti kubah ini kan apa? Min adam min songko kulit tapi kubai songko kulit. Wabikala haddasana Muhammad bin Ar-Arah kala dabu sapa Muhammad haddasana Umar bin Abi Zaidah an Aun bin Abi Zuhaifah
an abi kola ata itu dawu sopo insun an eh masyaallah ata itu rawu nama rawu sopo insun tetap sopo insun an nabi yang dan yang nabi sallam bahwa utai kajin nabi iku fil kubati in dalam kubah yang mana nahu cukup itu kubah-kubah masjid enggak itu cukup ada tapi ya kubah ya bahasa itu ya kubah karena kaya cukup tapi mbiyen kubah kanjeng Nabi itu digawe napa wae digawe berteduh digawe menetap misalkan ana wong mbiyen wis sering lunga terus kaya kemah niku gawe kaya kubah-kubah. Bismillahirrahmanirrahim. Khara'a min Adam min sangka kulit. Wa ra'aitu lan ningali sapa insun Bilalan ing Bilal akhadha khalinal sapa Bilal. Wadu an nabi ing banyu wudu ikatin nabi wa nasu khali utama nungso iku napa niku khali utama nungso iku yakta diruna iku gage aki sopa si nungso ini balapan gage aki sopa si nungso al wadu'a ing wadu'i kanjeng nabi. Jadi akan berikan dengan dohir hadis al-mansus berjaga. Akan mendapatkan para ulama kesenangan. Jadi Ja'farun iku napa sih? Ja'farun iku nabatun lahu istiqmalatun kecilah bahwa minat tawabil waya anu alati tudok tudiku nukhatan tayiban dita kaya bumbu-bumbu sing kemudian apa menjadikan makan itu baik bapak enak. Ayustak malu subhan lisiap digunakan untuk apa warna ya ja'alu hadatalanan asfar zahi walahu ro'ikhatu maksudnya ro'ikhatun tayyibatun walidhaika ayustak malu tayyibat. Nah, sekarang yang diharamkan yang mana sekarang watta tayyib biza'faran halian hari ini lahu suratan ada dua surat, ada dua gambaran menggunakan minyak wangi dengan Ja'farun. Pertama, ayat dari Nabi Rodul jismahu kamatab malun bisa. Orang meminyaki jisimnya kayak orang-orang perempuan. Hatayat harolomul Ja'farun sampai ketok bernani Ja'farun. Oke, sampai ketok. Wahada muharramun lima fihi minat tasbih bin nisa'lah. Sehingga diharam aku duduk Ja'farun tapi tashabuh bin mulanya bin betul-betul apa Ja'farun kok diharam aku duduk Ja'farun tapi tashabuh bin nisa'il
paham ya kersane mungkin mau coba hadis moro-moro tenahan atau baru nunggu kene pun niku mau kesimpulan kebenaran. Bismillahirrahmanirrahim. Pundi lo ngira paman asaba minhu wa wafiqu batnunhu faman asabin syai'an tamzama tamassaha bi faman utaisa panisuku asaba maqala sapunna min dusoko wadu syai'an in siri-ciri tamassaha engkau musafakkan sopo siman bikrawan syai' waman lam yusib syai'an min syai'an waman utaisa panisuku lam yusib wa maqala sapunna min dusoko wadu syai'an in siri-ciri akhwata mimbala liya di sohibi engkau ngalap sopo siman mimbala liya di sohibi Allah sokot telesi tangani konjone siman. Jadi Masya Allah jadi banyu wudhu ya kanji Nabi itu rebutan sing oleh lo langsung diusap betani sing gak oleh yes. Tak nunut tak yang sampean bismillahirrahmanirrahim jadi di telesi kancani di teles tiba ditumbuk terus dibun sampai ngoten iku. Wa bi qala haddatsana Abu Yaman qala akhbarana Syu'aib bin Az-Zuhri. Ini pendukung atas kancing Nabi, makanya kancing waktu nggih mesti kuat dan nggih. Nggih. Az-Zuhri ka akhbarani ngabarin isun sapa Anas bin Malik Harut wa qala haddatsani Yunus bin Syaq qala akhbarani Anas bin Malik radhiyallahu an qala dawu sapa Anas arsalan Nabi ngutus sapa Nabi ke Jabal Ansar marang wong Ansar fajar ma'hum fi kubbatin mongko ngumpulaken sapa kanjeng Nabi ing Ansar fi kubbatin ing dalam kubah min adamin soko kulit babul julusi utawa padha nerangaken napa napa niku nerangaken napa niku lungo alun kusur ing atase pira-pira kroso wa nahwilan sabatane kusur hadasana Muhammad bin Abi Bakar qala hadasana Mu'tamirun an Ubaidillah An Sa'id bin Abi Sa'id An Abi Salamah bin Abdul Rahman An Aisyah radhiyallahu anha An Nabi Aisyah tamlika di Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana iku ono sapa kanjeng Nabi iku ya yahtajiru dadekaken napa kang ya dadekaken kamar ngoten napa khasiran ing napa kloso billahi indal jadi ya pokoknya kelosoran itu kamar itu tidak ada sebuah kelosor jadi dihubungi terus menteri payusel li mongko sholat sebuah kanjeng Nabi nah bengi ini itu dibun dari akan kamar dibun di kanan kiri terus sholat terus wajah ya, bisa tuhulan gawe lemek sebuah kanjeng Nabi hu yang kasir bin hari yang dalam hari ini nah punya awan disutak Faya jelisu alaihi mongko lunggu sopo kanjeng Nabi alaihi ngan azir kaca ala mongko tu mandang sopo annasu manungso iku yatubuna ila Nabi apa niku iku yatubuna iku bodoh bali sopo si annas bimana yarciuna apa niku bismillahirrahmanirrahim yarciuna dengan nafsu bali pada kanjeng Nabi Faiyusul luna mongko sholat sop maksudnya apa? Kanjeng Nabi menjadi rujukan menjadi rujukan di sholat di ikhlawan sholat di kanjeng Nabi hatta kathuru pokok napa niku hatta kathuru sebo akeh sopo si Anas apa lo mongko mantep sopo Anas apa kanjeng Nabi pokok wakeh malo kanjeng Nabi sholat okay. Ya yuan nasu hiril miskudu sapa sira kabeh minat amal sing kabeh ora amal ma ing perang tu dikuna kang mampu sapa sira kabeh fa inna Allah mongko setemene Allah iku la ya malu hatta tamandu ora pesen sapa Allah hatta tamandu sing kepusen sapa sira kabeh wa inna ahabba al a'mal lan setemene luwe temene amal ora pira amal ila Allah marang Allah iku mafarang tamakang nanggung apa sih ma wa ingkola lan senajan didik apa sih ma lan iki mau nanti kok lagi wa ingkola lan kalau teman ini madama wa ingkola kola jadi nak niru kajian Nabi ratu tutup orang-orang mampu dan malah ini kajian bidawo ya iya nas kudu minal imali matu dikuna fa'inallah karena tadi apa jadi Nabi dia mau dijadikan model
Anak kajian Nabi dati model tahajud terus mari pun maca surat Baqarah harfa anapa Baqarah Ali Imran An-Nisa ya mau kamu aja kamar. Kajian Nabi tidak pernah tahajud itu bisa sampai 6 juz. 6 juz ngatuk ya pun terus nggak ada kamu kajian Nabi mohon noyat hatta ya tahu Roma kodana kodana apa mau kamu lah tidak kamu ya tahu Roma ya kamar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ta'ala bismillahirrahmanirrahim.